Terima kasih.
Rawa dikira nggon anu wae lho bataku. Lah iya dikira nggon bataku wae. Minta dikira. Nih bataku iso sing dhuwur. Dhuwur dhewe iso dhewe kuwi. Iso dhewe dhuwur dhewe. Hah. Kayak telu kabling ya. Iya Pak. Dhuwur gak apa-apa dhuwur wis dicor wae dhisik engko sing arah dhuwur kae lurus kae dikabel munggah. Heeh. Wis ngesor liwat ngesor wae. Sopo sing ngerti kacamatane pamanku ya? Hah? Sopo ngerti kacamatane pamanku, Pak? Iku bali apa jenenge iki? Bisa kamar-kamar ngantel-ngantel nang ora?
Tadi kan sudah saya pakai streaming aja. Cerah enggak banget nunggu itu. Karena saya rekam apa tenan.
nyoi jauh. Suara kucing apa sendaren ya? Yeah.